Satu, ketuhanan yang Maha Esa. Tiga. Persatuan Indonesia. Lima. Kerakyatan yang dipimpin oleh. Tenang, tenang, tenang. Kesosial bagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nderek salam sepindah malih. Sedaya jawab nggih. Mriki basane ngapak napa mboten? Nggih. Kula nderek ngapunten, bek menawa kula mboten saged mengke ngikutin bahasane jenengan. Cek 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 cek. Sing wonten kabele napa mboten? Berarti sing niki. Saestu. Nomor siji napa nomor loro? Nomor satu apa dua? Bojo satu apa dua? Badhe nderek tanglet malih. Berarti Purbalingga niki ngapak nggih? Tradisi kalih nggen kula Jawa Timur itu bahasanya mboten ngapak. Bek menawa mangke ada bahasa yang jenengan tidak paham, nggih jenengan langsung ngomong mawon ngoten nggih. Badhe nderek tanglet malih. Niki memang tradisi tenggene Purbalingga nek pengajian mejone kosongan ngeten nggih. Wah. Nggih mbot kula namung tanglet. Tanglet mawon. Mboten, berarti nek tenggene Purbalingga niki memang mejone gawe pajangan tok ngoten nggih. Ya, alhamdulillah. Biasane nak tenggene mboten kula mboten nyuwun, mboten nyuwun. Insyaallah repot-repot mawon. Boten napa-napa. Ngucap salam niku hukume sunnah. Jawab salam hukume wajib. Kula nderek salam sepindah malih sing jawab salame kula, kula dongakne rezekine tambah kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nderek salam sepindah malih cekne jangkep 3, ngoten nggih. Di dalam salam itu adalah doa. Identitas seorang muslim ketika bertemu dengan saudaranya, nek kepanggih kalih dulure, nek kepanggih kalih kancane, niku sing ditengeri mesti siji napa? Ngucap salam. Bahkan sekarang orang-orang non muslim itu kalau bertemu dengan orang muslim niku bisa saling menghargai. Seringkali kula temui wong non muslim mawon nek kepanggih kali wong muslim niku nggih assalamualaikum. Mosok napa nek basa mriki mosok napa? Masak. Masak awak dhewe kita nek awak dhewe napa? Awake dhewek. Masak awake dhewek. Nek kepanggih kalih kancane mboten ngucap salam. Kadang ada orang ketemu dengan saudaranya ngucap "Assalamualaikum". Ketemu kalih kancane ngucap "Assalamualaikum". Ketemu kalih dulure ngucap "Assalamualaikum". Tiyang mriki nek kepanggih kalih kancane nggih ngucap salam ngoten nggih? Alhamdulillah ora percaya blas. Malah kadang-kadang orang nek kepanggih kalih kancane nyopo mau ngangger nyopo. Ora katik salam-salam, tidak pakai salam-salam. Nyopo wis angger nyopo. Biasane mau ngangger nyopo kalih kancane nggih ngoten niku. Nggih mboten napa-napa. Sing penting mulai sakniki identitas orang Islam jangan sampai hilang. Ngoten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sementara ketika kula di atas panggung tidak ada suara yang di dalam mic nggih, kecuali suarane kula. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wa la quwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Tak lupa sahibul hajjah sekeluarga, Ibu Tri Ponirah kalian Bapak Hadirin. Bapak Hadirin. Yang kula hormati sahibul hajjah sekeluarga, Bapak Hadirin kalian Ibu Hadiron. Ingkang mengkhitankan ingkang mengkhitankan putranipun nggih menika Adik Rofiq Al-Rizki, panggilanipun Adik Rofiq. Sakniki posisi Adik Rofiq kelas pinten? Kelas 6. Didungakne sareng-sareng mugi-mugi putranipun Bapak Hadirin kalian Ibu Tri mugi-mugi pinaringan putra ingkang soleh. Adik Rofiq dadi putra ingkang bermanfaat. Sederenge kula lajeng, kula penasaran niku napa? Hah? Napa? Sajen. Nggih. Pertama, kula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng monggo. Alhamdulillahi rabbil. Dalu menika kula jenengan saged kepanggih yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Niki insya Allah sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Jasmani sehat. Dijawab jasmani sehat, rohani sehat, dompete sing dompete ora sehat mantuk pengajian dompete tebel kabeh. Sopo sing ngisi? Yang penting malam hari ini semuanya punya nikmat yang paling besar, nopo meniko nikmat iman lan Islam. Paling gede gedene nikmat. Iman Islam lan bisa taat, taat perintah, ninggal maksiat. Aja ditunda, mumpung durung. Hah? Ojo ditunda, mumpung durung. Nah, ngene, ana sing wafat, ana sing kiamat, ana sing sekarat. Kula kasih pilihan. Wafat, sekarat, kiamat, nopo telat? Telat sedaya nggih. Ojo ditunda, mumpung durung. Titeni burine T, ninggal perintah, seneng maksiat. Titeni burine at. Bakal susah donya ah. Mantap, mula ngaji, ayo semangat. Ibadah rikat, maksiate minggat. Wis, sapa ngomong kumat iku? Ibadah rikat, maksiate minggat. Budal dalu, budal pengajian. Wonge ayu-ayu, doyan mangan. Tuku jamu karo tuku cengkeh, awake lemu, utange. Mriki wonten sing gadah utang? Wonten napa kathah? Gadah utang niku ora masalah. Sing masalah iku wani utang tapi ora gelem bayar. Nak basa mriki bayar napa nyaur? Nyaur. Wani utang ora gelem nyaur. Lah nggih nyaur utang. Ten mriki wonten napa kathah? Kathah. Wong wani utang ora gelem nyaur kathah. Aku ngerti wonge saiki gawe kudung coklat. Pokoknya nek orang gawe kudung coklat ya kudung ijo. Pokoknya nek orang gawe kudung ijo ya kudung biru, biru, biru. Pokoknya nek orang gawe kudung biru ya kudung abu. Hei, saya kedap-kedap, kula briefing mawon kawit awal. Nek jenengan mengke kepireng kula ngomong kudunge werna, jenengan boleh jawab warna apa saja kerudung, yang penting ojo ireng. Soalnya nek wonge gawe kudung ireng berarti wonge baik hati dan solihah. Kudung ireng, alhamdulillah. Ki kudung ireng, selamat, selamat. Sakniki akeh wong wani utang tapi ora gelem nyaur. Nyaur utang. Wayahe utang koyok butuh banget, Mbak. Aku nek ora sampean ora ono maneh sing nyilihi aku. Kalau bukan sampean sing nyilihi aku, sapa maneh? Aku janji, Mbak, mengko nek duwite wis ana, duwite wis, nek basa mriki ana napa? Mengko nek duwite wis sana. Aku janji duwite tak balekno. Nek basa mriki napa? Aku janji duwite tak balekno. Tanggal piro, Mbak? Nek piro mriki pira? Oh, pira saestu? Oh, nggih, kalau ngapak A. Oh, kalau nggen kula O. Oh. Nek mriki balik kena, nek kula balekno. Nek jenengan pira? Nek kula piro? Nek jenengan camat, kula Comot. Yang saya hormati Bapak Comot. Yang penting ojo lali nyaur utange dhewe-dhewe. Ngoten nggih, Bu, nggih. Ana wong utange ngotot tapi nyaure alot. Rokok klobot gambare codot, utang ngotot nyaure alot. Ning Sumbawa kirim pasir, ditagih ning WA malah di. Mugi-mugi sedaya sing berniat untuk membayar hutangnya pinaringan rezekine tambah lancar kabeh. Sing gadah hutang, mulai pengajian utange lunas kabeh. Sing amine kebanteran utangnya tambah akeh. Sing penting aja lali ngucap alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ibu, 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 Ibu. Sampun kenal kali kula napa dereng? Kayak kenal teng pundi? Teng HP. Sing dereng tepang, sing dereng kenal, nek tepang mriki napa basane? Kenal. Sing dereng kenal, perkenalkan dalem asma Mbak Umi. Dalem saking Surabaya. Kalau jenengan kalau mriki duduk Surabaya, Surabaya. Nak jenengan sampun nanti melihat kula di HP atau pernah melihat di YouTube atau pernah melihat di sosial media, biasanya ono wong, banyak orang menyangka Umi niku panggilan Umi. Padahal Umi niku nami asline kula. Oh. Jadi ngeten, pancen biasane nak ngapunten nyun sewu, orang melihat namine kula niku dikirane Umi, asmane Laila, makanya ditimbali Umi Laila. Mboten, namine kula ancen namine kula pancen asli Umi. Jadi jenengan saged nimbali kula Mbak Umi, Dek Umi, Kak Umi boleh. Atau kalau di sini Mbak apa Mbak? Boleh, Mbak Kayu. Boleh, boleh. Mbak Kayu Umi. Ya, boleh. Boleh, boleh. Mbak Kayu boleh. Yang penting jangan mbok. Jenengan saged nimbali kula Mbak Umi, Dek Umi, atau nak, nak, nak. Kalau di sini panggil anak wedok apa? Nduk apa no? Oh, ada sebagian nduk, ada yang no. Genduk deno. Astagfirullahaladzim. Niki jenengan kula nderek tanglet rumiyin. Rencana pengajiane diluk napa suwe? Suwe. Biasane nak ngapunten nyun sewu pengajian tenggene mriki, biasane nak mulai jam 09.00, biasane mantone jam pinten? Oh, Masya Allah. Nggih, nggih, nggih. Berarti kiai-kiai mriki nak ceramah nggih berjam-jam ngoten niku? Ya Allah. Ora ndomble lambene iki. Nggih, dados mangke saking semangate jenengan. Kalau jenengan sudah pernah melihat kula di YouTube, di sosial media dan lain sebagainya, pasti jenengan tahu bahwa ada sholawat yang tidak pernah kula tinggal, entah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat niki pasti kula baca. Tapi mangke khusus sholawat niki, sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyin, mboten dibekingi kalih sinten-sinten riyin. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jamaah sedaya. Sing khusyuk, sing khidmat. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya, kula berharap grup sholawat purun ngiringi kula di lagu-lagu berikutnya. Niki grup sholawat asmone grup Subhanul Falah. Oh, niki sing wau siang sanes. Oh, senes. Terus aku mau iso Subhanul ya. Oh, tuh. Saking pundi niki Subhanul Falah nika? Oh, pas saya saking pundi? Oh, saking mriki mawon. Oh, mboten. Oh, Kertanegara. Kertanegara niku saking mriki celak napa tebih? Oh, tebih nggih. Naik pesawat. Mangke khusus sholawat niki fokus teng ngene suarane jenengan riyen, mangke untuk sholawat-sholawat selanjutnya kula berharap grup Syubbanul Falah mangke ngiringi kula di lagu-lagu berikutnya. Monggo sallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Salatullah ala Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min ummah bi ahdil badri ya Allah. Monggo. Salatullah Mugi-mugi barokah bacaan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah jenengan wajahe wong sugih kabeh. Amin Allahumma. Dalu menika kula jenengan dikengken lenggah tenggene mriki bukan tanpa tujuan. Ora mung mergo lenggah tok tenggene mriki. Dikengken lungguh tenggene mriki mboten. Ana tujuane jenengan dilumpukne, napa nak basa mriki dilumpukne napa? Dikumpul nak ning kene ora mergo ora ana tujuane. Mergo tujuane napa? Dimintai doa. Disuwuni doa. Napa nek basa mriki doa napa? Disuwuni donga. Dijaluki donga. Lah jenengan disuwuni doa tenggene mriki kok ora ndonga sing apik-apik, berarti gek ngapunten jenengan ora memberikan yang terbaik. Sedangkan ngapunten jenengan lenggah tenggene mriki niku dimintai doa. Kagem sinten? Kagem putranipun Adik Rif, Adik Rofik. Makane sempat kan ndonga sak pira suwene sih? Ndonga seberapa lamanya sih? Ndonga kan namung semenit. Monggo kirim Fatihah kan ngoten mawon. Nggih napa mboten? Ndonga mung sediluk, ngono kadang jenengan, ngapunten, males. Oleh ndonga gawe awake dhewe males. Apa maneh ndonga gawe wong liya males. Aja gawe wong liya, ndonga gawe awake dhewe niki lho, kadang-kadang males. Kadang-kadang kula jenengan nek donga pilih-pilih. Bapak Ibu sekalian, semoga adik misale semoga keluarga mempelai, misal ono kawinan. Semerap kawinan nggih. Ono nikahan. Ono wong rabi. Basa mriki napa? Ana wong bojo. Ono wong nikah, ada orang nikah minta doa semoga keluarga mempelai menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Dan semua yang hadir di sini rezekinya tambah banyak. Amin. Ki gawe ndongakno awake dhewe semangat. Gawe ndongakno wong liya ora semangat. Gek padahal doa yang baik akan kembali pada diri kita sendiri. Cobi kula nderek tanglet. Doa yang cepat diijabah itu doa apik nopo doa elek? Kalau baleni malih. Doa yang cepat diijabah itu doa apik nopo doa elek? Lho. Kayak tak bagi loro. Sret. Mriki regu A. Meriko regu B. Regu A. Doa yang cepat diijabah, doa apik nopo doa elek? Ya. Regu B, regu A semangat. Regu B. Doa yang cepat diijabah niku doa apik nopo doa elek? Ternyata dua-duanya sama-sama cepat diijabah. Loh, mosok doa elek cepat diijabah? Ngapunten, tapi diijabahnya balik ning gone awake. Oh, awake dhewe. Nek nggen kula awake dhewe. Nek mriki awake dhewe. Doa apik yang jenengan lontarkan balik neng gone awake dewek apik. Doa elek sing jenengan lontarkan balik neng gone awake dewek elek. Do you understand? Yes, paham ra paham pokoknya jawab. Makanya nek donga sing apik-apik, jangan sampai jenengan mendoakan orang lain itu dengan doa yang elek. Kadang kan ono, kadang kan ana wong iku ndongakno wong liya elek. Hati-hati, doa jelek akan kembali pada diri kita. Ndonga sing apik-apik. Bahkan ngapunten, doa yang cepat diijabah itu doa yang ketika kita mendoakan orangnya tidak tahu. Contoh, kula mendoakan jenengan. Tak dongakna wong Kerta, ora wong Banjar Kerta, mugi-mugi rezekine tambah kathah. Misale ning ati kula, jenengan tidak tahu, biasanya doa yang cepat diijabah itu doa yang ketika orang yang didoakan tidak tahu. Masuk nggih? Jenengan misale mendoakan kula, Umi Laila misale, ning Umi misale, jenengan nimbali kula Mbak Umi napa Nduk? Nah, misale Umi Laila ki kayane urung rabi. Oh, bojone jenengan, bosone jenengan napa? Urung bojo. Kayane urung bojo. Kita dongakno ndang ketemu kalih bojone. Kan ngoten. Berarti doa apik. Jenengan mendoakan saya. Tapi kula tidak tahu, doa yang baik akan kembali pada diri kita. Do you understand? Lalu kapan waktu yang tepat untuk berdoa? Doa itu ada beberapa waktu doa-doa itu cepat diijabah. Atau yang sering kita tahu, doa itu cepat diijabah ketika kita sholat malam. Biasanya ibu-ibu nek dalu tangi nggih? Tangi? Alhamdulillah, nyapo? Pipis. Lah mantun pipis nyapa? Turu maneh. Berarti nang kene ora ana tradisi cewek nggih. Ayu-ayu kok. Kapan waktu? Kapan? Bek menawa mengke basane kula wonten sing ora pas kalih mriki. Biasanya kan perbedaan bahasa kan kadang tenggene kula biasa, tapi ning gene kene kasar, bek menawa. Kula beto tenggene mriki kok kaya-kaya kasar, jenengan sepunten nggih. Itu tidak sengaja, memang karena perbedaan bahasa saja, ngoten lho maksudnya. Atau doa yang cepat diijabah itu ketika jenengan misale kepengen rezekine kathah, kapan waktu yang cepat diijabah? Ketika jenengan selesai sholat duha. Kepengen rezekine kathah, sholat duha. Ten mriku cepet diijabah nek babakan masalah rizki. Do you understand? Saniki kula nderek tanglet maneh, waktu yang tepat untuk berdoa. Kira-kira donga lebih cepat diijabah ketika kita senang atau ketika kita susah? Jawab sing kompak. Ketika kita senang atau ketika kita susah? Regu A. Doa lebih cepat diijabah ketika kita senang atau ketika kita susah? Lumayan semangat, tapi lemes. Regu B. Regu B. Doa lebih cepat diijabah ketika kita senang atau ketika kita susah? Wah, ini semangat iki, tepuk tangan, tepuk tangan. Regu B semangat, regu A lemes. Ternyata doa lebih cepat diijabah ketika kita senang. Kok bisa? Karena berdoa ketika kita senang cenderung lebih susah daripada ketika kita sedih. Lah kok bisa? Coba ayo kita angen-angen. Misale jenengan durung duwe mobil, dereng duwe omah, dereng duwe sawah, donga tenggene Gusti Allah. Ya Allah, kula kepengen punya mobil, saya kepengen punya rumah, saya kepengen punya kos-kosan ya Allah, saya kepengen jadi orang kaya biar bisa sedekah ya Allah, kula kepengen sawahe kathah. Begitu dikasih sawah, harta melimpah oleh Allah. Lalen. Nggih napa mboten? Cenderung lebih susah. Wayahe seneng minta mobil biar bisa berdakwah, ternyata tuku mobil gawe jalan-jalan rono, jalan-jalan rene. Duwe sawah akeh, niate gawe sedekah, ternyata ujung-ujunge pelit. Cobi kula nderek tanglet, wong pelit niku biasane wong ra duwe apa wong sugih? Nggih napa mboten? Ten mriki wonten napa kathah? Tiyange nggih dugi ten mriki. Kudunge werna. Kan kula wau sampun sanjang. Aja werna ireng. Kula baleni malih, pokoke nek kula ngomong kudunge werna apa? Aja. Sallu ala Nabi Muhammad. Ketika hartanya banyak, senang, kita cenderung lupa, cenderung lalen. Barang hartane diambil oleh Allah semuanya. Ketika hartanya diambil oleh Allah, sawah didol. Napa nak basa mriki didol napa? Sawah didol, omah didol, mobil didol, harta-harta semuanya habis ludes karena usahanya bangkrut. Makin nembe. Ya Allah. Nggih napa mboten? Makanya ketika jenengan mencapai kebahagiaan, jangan lupa langsung berdoa. Kaya aku lagi seneng saiki, alhamdulillah. Ketemu karo Mbak Umi wong sing imut-imut. Ya kan orang ngerti, orang ngerti. Bek menowo. Langsung berdoa. Langsung berdoa ketika kita bahagia, doa lebih cepat diijabah oleh Allah. Sakniki kula tanglet, jenengan sakniki lagi susah napa lagi seneng? Doa sing apik-apik, donga sing apik-apik, dongakne Adik Rafiq, dongakne awake dhewe dimanfaatkan sebaik mungkin, apalagi 40 orang lebih duduk di sini bareng-bareng, insya Allah doa cepat diijabah oleh Allah. Amin Allahumma. Jangan pernah kehilangan keyakinan pada doa. Awak dhewe kudu yakin. Ana wong niki ndungane ora yakin. Halah, dongaku ora kira diijabah kali Gusti Allah. Aku kawit biyen sampai saiki ndonga ya ora diijabah. Ngapunten, ana inda dzanni abdi bi. Aku sesuai dengan prasangka hambaku. Nek jenengan nyono, semerap nyono. Nyono itu menyangka apa? Basa mriki napa? Jenengan nyangka Allah apik, Gusti Allah bakal maringi keapikan. Jenengan nyangka Allah tidak mengijabah doa-doa jenengan, gak diijabah temen. Do you understand? Mangkane nek ndonga kudu sing yakin. Loh, kula kepengin donga, kepengin budal berangkat umroh, tapi kayane ora mungkin. Tidak ada yang tidak mungkin. Idza arada syai'an ayyaqula lahu kun. Kalau Allah sudah bilang jadi, berangkat, berangkat. Berapa banyak orang kaya, duitnya akeh, uangnya banyak, tapi ora iso berangkat mereka. Ora karep, semerap ora karep. Ora kepingin. Berapa banyak orang sing ora duwe duit, miskin, melarat. Apa iso melarat mriki napa? Melarat ora duwe duit, tapi nyampe meriko tenggene Mekah Medina oleh undian. Tiba-tiba dapat undian berangkat meriko. Soalnya nopo? Kalau Allah sudah katakan jadi. Wes ora ono sing ora mungkin. Makanya jangan pernah kehilangan keyakinan pada doa. Nek ndonga sing tenanan. Ngoten nggih, Bu, nggih? Sakniki kula ajak jenengan kirim doa rumiyin kagem adik Rofik, didongakne bareng-bareng, mugi-mugi adik Rofik dados putra ingkang soleh. Sing hadir mriki ugi mugi-mugi diparingi keturunan yang soleh soleha. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Alaihim ghairil maghdub. Sallu ala Nabi Muhammad. Sampun ngantuk napa dereng? Perintah khitan, perintah sunat, nak basa Purbalingga napa? Perintah sunat jatuh pertama kali pada siapa? Perintah khitan pertama kali itu jatuh kepada Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Gek ngapunten, nyuwun sewu, dulu pas perintah khitan jatuh pada Nabiullah Ibrahim, itu ketika Nabiullah Ibrahim berumur 80 tahun. Hahaha. Kok guyu loh? Ketika Sopo ngomong alot iku? Ketika Nabiullah Ibrahim, walah, Purbalingga, Purbalingga. Ketika Nabiullah Ibrahim berumur 80 tahun. Jenengan tahu tidak bahwa Nabiullah Ibrahim itu doanya tidak pernah ditolak oleh Allah? Kenapa? Karena setiap Allah memerintahkan sesuatu, Nabiullah Ibrahim tidak pernah mengatakan tidak. Pasti langsung dilakukan. Disuruh khitan, wekdal umurnya 80. 80. Basa mriki 80 napa? 80. Ketika usianya 80 tahun disuruh khitan, dilakoni, dilakukan. Gek dulu tidak ada metode khitan laser, tidak ada. Pakainya pakai kampak. Kok guyu ngapa toh? Basa mriki kapak napa? Hah? Ben. Ben. Oh, pakai L. B. Rien, Nabiullah Ibrahim pertama kali itu khitan tidak ada metode khitan laser, adanya bel. Saniki kan penak, khitane ndak melaser. Ora loro. Basa mriki loro lara. Gak lara, ya lara, tapi yo cepet penyembuhane. Dulu kula sik menangi, Bu, khitan itu penyembuhan 1 bulan. Jek menangi, semerap menangi. Menangi itu masih menemui dulu pas wekdal kula alit, rencang-rencange kula. Sekarang 3 hari sudah sembuh, nggih. Satu minggu 3 hari sudah sembuh. Bahkan ono sing dina iki dikhitan, benjenge sampun melayu-melayu. Nggih napa mboten? Sekarang penak, makanya kok ono wong urung dikhitan, apa maneh wis bapak-bapak, ki nemen. Amargi napa? Metode khitan sekarang itu lebih penak daripada zaman dulu. Ki kira-kira bapak-bapak sing hadir mriki pun khitan napa dereng? Sampun, alhamdulillah. Napa? Urung pindho. Disuruh khitan ketika usia 80 tahun dilakukan oleh Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Perintah apa lagi yang dilakukan oleh Nabiullah Ibrahim? Perintah Allah, Nabi Ibrahim diuji banyak sekali ujian, termasuk khitan. Termasuk Nabiullah Ibrahim diuji dikongkon rabi maneh. Basa mriki maneh nopo? Maneh. Oh, maning. Nabiullah Ibrahim dikengken rabi maning. Bojo maneh. Itu bagi Nabi Ibrahim itu ujian. Nek bagine bapak-bapak meriki, ya seneng. Tapi Nabi Ibrahim itu ujian. Karena apa? Istri Nabiullah Ibrahim alaihissalam itu cantiknya luar biasa. Siti Sarah itu masya Allah cantik banget. Nek coro wong, nek ibarat orang Purbalingga itu kayak ya orana lah, orana. Ayu banget Siti Sarah menika. Nabiullah Ibrahim disuruh menikah lagi. Kenapa? Ketika Nabiullah Ibrahim meminta untuk pengen punya keturunan, Nabi Ibrahim disuruh nikah lagi dengan Siti Hajar. Punya keturunan namanya Ismail. Baru punya anak, kok ternyata Nabi Ismail dikengken kalih Gusti Allah, taruh anakmu di Bukit Bakah. Bukit Bakah itu sekarang Mekah. Kalau zaman dulu, Bukit Bakah itu panas, tandus, kalau cara akal mati. Tapi dilakukan oleh Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Tenggene mriki sing dereng nate teng Mekah Medina, cobi angkat tangan. Angkat tangan. Ki sing angkat tangan kula dongakne nang budal sedaya. Sing urung tau rono tapi ora angkat tangan tak dongakne sandale ilang. Cobi sing dereng nate mriko angkat tangan. Sampun semerap doane? Sampun semerap doane napa dereng? Kula uruki diamalkan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima Nggih, tenanan iki, tenanan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Monggo ulangi piyambak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya. Kula paringi cara biar jenengan cepet apal. Damel lagu Allahumma yassir lana ziarah Makkah Madinah. Allahumma yassir lana ziarah. Kula jamin wis apal. Monggo piyambak. Allah ya zi Sampun apal? Sampun apal napa dereng? Wis apal apa urung? Wis, nak sampun apal diamalkan. Nggih. Kenapa kok bisa hafal? Lah wau kok ora hafal? Kok ya. Lho, napa kok iso hafal? Soale ndamel lagu. Makanya jenengan jangan meremehkan lagu. Saat ini kan kata oknum-oknum yang tidak suka kali lagu-lagu kaya biasanya nek arek-arek pujian tenggene masjid kaping telu asing kota cilik-cilik marang sedulur. Kan akeh sing ora seneng. Iku lagu apa iku? Memang nek gak lengkap, memang mendengarkannya memang koyo gak jelas. Tapi nek lengkap, ternyata ono solawatane. Alamate ana ono solawatane. Ya Rasulullah. Nah, ono solawatane, cuman mereka melihat dengan sebelah mata. Padahal lagu itu memudahkan untuk anak-anak, untuk orang-orang yang masih usia produktif. Ketika kulo ajari, Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah, masih bisa, Bu. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Kageme mbah-mbah. Nah, basa mriki mbah-mbah napa? Hah? Nini? Nini nini? Kaki-kaki? Kaki-kaki? Tapi kanggene nini nini angel, Bu, susah. Allahumma ora iso. Isone napa? Allahumma yes. Nggih napa mboten? Nggih. Makanya kalau ada lagu-lagu kok lagu-lagunya sambil belajar didukung, diapresiasi, dipraktekkan oleh anak-anak, misalnya kagem damel pujian tenggene masjid. Masjid mriki teng pundi nggih? Mriki pundi? Masjid di mana? Tangannya ndoding. Oh, mriko. Biasanya masjid di sini sepi nopo rame? Sepi nopo rame? Oh, ramenya nggak kayak gini jamaahnya. Biasanya jamaah nek rame kayak ngene iki pas wayahe kapan? Nak basa mriki riyaya napa bada? Bada. Biasane masjid rame pas wayahe bada. Lah nggih bada. Lah iya bada. Oh, bada. Babak. Masjid rame pas wayahe badak. Sakniki kula tanglet sembayang badak, salat badak, sembayang riyaya, hukumnya wajib napa sunnah? Sembayang subuh berjamaah, hukumnya sunnah napa wajib? Kira-kira jamaahnya akeh subuh napa badak? Napa o? Kenapa? Soale kelambine, kudunge, mukenahe, kalunge, gelange, tapi utange. Temriki wonten apa kathah? Wonge lanang apa wadon? Wonge ya teko ning kene. Wonge kudunge warna enak. Ireng. Ireng. Ora lho. Kayak ngapunten nggih, sing damel kudung ireng ning kene ora mek kula tok. Ya akeh sing gawe kudung ireng nika. Ireng, niki kudung ireng, niki kudung ireng sedaya. Kudung ireng sing jenengan maksud wonge ning nisor panggung apa ning dhuwur? Wonge ning dhuwur? Wonge ning dhuwur panggung. Ora mek kula tok. Ayo, orang yang jenengan maksud wonge lungguh apa ngadeg? Ora ono sing ngadeg mriki. Sallu ala nabi. Ora usah ditambahin nyekel mic. Sallu ala Nabi Muhammad. Kenapa doa Nabiullah Ibrahim selalu diijabah? Karena sabar ngelampahi perintah, nebihi larangane Gusti Allah. Sabar ngelampahi perintah, nebihi larangane Gusti Allah itu maksudnya bagaimana? Maksudnya adalah bahasa Indonesianya sabar menjalankan perintah, menjauhi larangan. Kenapa kok di awal kula mengatakan kata sabar? Karena memang menjalankan perintah, menjauhi larangan tidak semudah yang dibicarakan. Nggih napa mboten? Awak dhewe niki urip tenggene donya dikengen sabar. Ngelakoni perintah, sabar, jauhi larangan, sabar, oleh ujian, sabar. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Sing jawab Allah, kula dongakne rezekine tambah kathah. Sing ora jawab Allah, tak dongakna. Wis pokoke urip. Awak dhewe urip tenggene donya niku namung diuji, leres nggih, Bu, nggih? Ana wong diuji anake nakal. Rezekine kathah, keluargane apik, tapi anake nakal. Ana wong diuji rezekine seret. Anake apik, keturunane apik, tapi rezekine seret. Basa mriki seret napa? Rezekine kurang, ora cukup. Ana wong diparingi rezekine apik, keluargane apik, pokoknya penak sedaya. Eh, ternyata bojone kakean polah. Ya, begini, bojone kakean cangkem. Lah, biasanya sing kakean cangkem iki wong lanang apa wong wadon? Tapi gek ngapunten, Bu, nyun sewu, wong lanang sing sabar ngadepi wong wadon sing kakean cangkem niku janjinya surga. Loh, napa nggih? Niku janjinya surga nggih saestu, dengan syarat laki-laki tidak boleh membalas. Dan harus tahu tek-tekane. Semerap tek-tekane, ora usah ditepuk tangan nih. Dibelani, ora usah bales. Tidak usah membalas dan harus tahu tek-tekane, harus tahu tengerannya, harus tahu tandanya. Kepengin wong wadon ora kakean cangkem, caranya cari kesukaan dari perempuan itu. Salah satu yang disukai oleh perempuan adalah duit. Kayak gampang mawon. Nek ana wong wadon kok penggaweane cerewet, ya Allah, tek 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 tek, lho 1 juta, alhamdulillah. Kan ngoten, nggih napa mboten? Cobi sakniki kula buktikan mawon. Khusus ibu-ibu, niki pertanyaan khusus ibu-ibu. Kira-kira kalau jenengan tak suruh milih, milih bojo napa duit? Oke, aku tahu jenengan suka keduanya, suka bojo, suka duit, tapi lebih suka yang mana, bojo napa duit? Sing milih bojo, kula yakin bojo sing duwe. Ah. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan rezekine lancar kabeh. Tapi kula jenengan dikengken nglampahi perintah nebihi larangane Gusti Allah. Maksudnya bagaimana? Perintah yang hubungannya dengan Allah, ibadah yang mahdo, salat, aja sampai ninggal. Maca Al-Qur'an. Ibu-ibu biasanya sedina sewengi Al-Qur'an diwaos ping pinten nggih? Hah? Hah? Blas? Ora tahu. Ya Allah, Masya Allah, astagfirullah, afdalu dzikri fa'lam annahu. Ki sampean kira aku mayat ditahlili. Kayak ngapunten nyuwun sewu, ibadah yang hubungannya dengan Allah, ibadah mahdoh. Ada ibadah yang hubungannya tidak dengan Allah. Napa menika? Ibadah ghairu mahdoh. Ibadah ghairu mahdoh itu apa? Ibadah yang segala aktivitas jenengan diniatkan untuk beribadah. Jenengan berangkat tenggene mriki wau niate ngaji napa niat nyawang? Ngaji napa nyawang? Kali-kali ya. Nggih ngaji nggih nyawang. Sing niat ngaji berarti niate jenengan sampun bener. Diniati ibadah. Aku tak berangkat pengajian, aku tak berangkat dongakne, dongakena niat pengajian sambil hati diniati ibadah. Ana wong kok niati ibadah, kaya ngene diniati ibadah, ngono ya ibadah, akur kalih tanggane nggih diniati ibadah. Soalnya kenapa? Banyak orang omahe jejer tapi ora akur. Wonten napa kathah? Kalih tanggane sledat, sledot, encap, plorak, pecucah. Biasane ana kaya wong kaya ngono. Tenggene mriki wonten napa kathah? Wonge lanang apa wadon? Tiyange nggih ndugi to mriki? Kud ora. Sallu ala Nabi Muhammad. Bentuk jenengan sabar kalih tanggane itu kalau diniatkan untuk beribadah, pahalanya sama seperti ibadah. Misalnya jenengan diilokena, diejek kalih tanggane, difitnah kalih tanggane, kok jenengan sabar? Tak niati, saya niatkan sabar saya ini untuk beribadah. Percaya saja, segala perlakuan baik akan kembali juga dengan baik. Segala perlakuan elek balike yo elek. Niku wis pasti. Kita biasa menyebutnya dengan hukum karma. Nggih napa mboten? Wonten salah setunggal cerita. Niki sampun ngantuk napa dereng? Niki saestu jenengan nyampe dalu mengke. Alhamdulillah. Nggih, nggih. Wonten salah setunggal cerita. Dadi ana raja. Ada raja itu punya tangan kanan. Tangan kanan itu bukan maksudnya tangan kanan ini. Tangan kanan itu maksudnya orang kepercayaan. Jadi ada kepercayaannya raja yang ngapunten nyuwun sewu, dia sangat dipercaya oleh raja. Sampai saben sore raja niku selalu mengengken laki-laki ini ke kerajaan. Jadi saben sore laki-laki ini niku tenggene kerajaan. Assalamualaikum. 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 Kum. Nah, ono salam dijawab nggih. Jadi saben sore laki-laki ini kepercayaannya raja itu selalu ke kerajaan untuk memberi nasihat kepada raja. Sebutlah nama laki-laki ini namanya Selamet. Ki ana sing jenenge Selamet wonten. Mboten napa-napa, karena karakternya bagus. Makanya kula jenengi Selamet. Saben sore Selamet niki tenggene kerajaan untuk menasehati raja. Sampai suatu ketika ada orang iri dengan Selamet. Ayo wong karimu nimet ae males. Ayo, ada orang iri dengan Selamet. Iri. Sebutlah namanya Supri. Lho, mriki wonten jenenge Supri. Oh wonten nggih pun, aja Supri, aja Supri. Niki soalnya karakternya elek. Namanya oh Supra, Supra, wonten Supra mriki. Oh, ada. Nama Bapak Supra ada. Oke, namine sinten? Supra. Nama panjangnya Supra Ojo, ojo Supra. Sebutlah namanya Pelketut. Nah, wonten apa mboten tenggene mriki? Pak Pelketut iri dengan Selamet. Sampai suatu ketika Pak Pelketut ini punya rencana jahat. Mantone Selamet menasehati raja, Pelketut mlebet tenggene kerajaan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wahai raja, kula badhe matur. Matur nopo? Niki penting raja. Matur nopo? Niki soal Selamet raja. Selamet itu orangnya baik di depan, tapi busuk di belakang. Lho mosok iya? Nggih raja. Karena Selamet itu di belakang jenengan, dia menjelek-jelekkan jenengan. Napa nggih? Nggih, Raja, saestu. Dia bilang ke saya, bilang apa? Tak kandhani ta. Ababe rojo mambu ora penak. Ababe rojo mambu basin. Nak basin mriki napa? Basin. Hah? Ah, bacin. Mambu bacin. Selamat sanjang tenggene kula, nek ababe raja mambu bacin. Ababe raja mambu ra penak. Mambu ora enak. Mosok Selamat ngomong ngono? Nggih, Raja. Kalau jenengan tidak percaya, jenengan lihat saja besok ketika Selamat menasehati jenengan, dia pasti menutup hidungnya. Napa nggih? Nggih, Raja, monggo dibuktikan mawon. Akhirnya apa? Hari berlalu, bakdo zuhur, Rojo sudah duduk tenggene singgasana menunggu Selamat. Barang ditunggu, Selamat tidak datang-datang. Kan biasanya bakdo asar. Ternyata Selamat sedang diundang oleh Pelketut di rumahnya Pelketut untuk mangan bareng. Pas mangan bareng, kok dadak nak makanannya itu banyak sekali mengandung bawang. Kalau orang sini bilang bawang abang nopo? Brambang. Brambang? Lah ya brambang. Kalau bawang putih? Bawang putih. Banyak sekali mengandung bawang. Makanlah itu Selamat ning gone omahe Pleketut. Barang bakdo asar, Selamat langsung melayu terbirit-birit gupoh tenggene rojo. Akhirnya nopo? Akhirnya Selamat datang dengan posisi belum membersihkan, dereng ngresiki sing kene muni tutuk kok kono cangkem lho. Sing halus to, Bu. Jadi Selamat belum membersihkan congornya. Selamat dereng membersihkan mulutnya, langsung lari tenggene kerajaan. Pas tenggene kerajaan, Selamat menasehati raja. Jadi posisinya kayak ngene. Ki raja, Selamat tenggone burine raja. Wahai raja, ketahuilah ketika engkau sedang berbahagia. Mat, maju. Aku ra krungu. Akhirnya Selamat maju. Wahai raja, maju kene pinggirku. Selamat tenggene pinggire raja, terus Selamat menutupi mulutnya, menutupi tutuke. Cocot. Sapa ngomong cocote? Sapa sing ngomong? Sampean? Sampean ngomong cocote? Salah, congor. Selamat menutupi tutuke. Selamat menutupi mulutnya. Ketika rojo melirik ke kanan, melihat Selamat, koyo-koyo seperti-sepertinya Selamat menutupi hidung, padahal Selamat lagi nutupi mulut. Kok congor? Lagi menutupi mulut. Raja akhirnya marah besar. Berarti bener iki. Sing jarene Pleketut iki. Selamat iki apik ning gone njaba, elek ning gone jero. Dia menjelek-jelekkan aku. Akhirnya apa? Raja menulis surat. Jadi orang zaman dulu kalau dapat hadiah itu lewat surat. Jadi surat ini ku bentuk kain. Misal nggih, Mbak Umi dapat hadiah 5 ekor sapi. Mengke surat niki wau diparingaken tenggene prajurit, mengke mendhet sapine. Ngoten lho. Nah, misalnya maneh ana wong jenenge Laila. Laila dapat hadiah 1 unta. Mengke diparingaken tenggene prajurit, ngoten. Terus mantun ngoten, raja nulis surat, ditulis seret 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 seret, paringaken tenggene Selamat. Met. Dalem, ayo met. Selamat. Selamat. Tolong berikan surat ini tenggene prajurit. Selamat seneng, ngirane ape oleh hadiah. Ternyata pas Selamat budal tenggene prajurit membawa kertas itu tadi, akhirnya Selamat bergegas menemui prajurit karo mlaku. Kutuk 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 kutuk. Ngoten. Ayo jenengan sing bagian muni utuk-utuk. Ayo ayo ayo. Selamat berangkat tenggene prajurit mlaku. Pokoknya sing melu muni utuk-utuk tak dongakno iso budal ziarah Mekah Madinah. Pokoknya nek kepireng kata melaku langsung utuk-utuk, oke? Yo, selamat akhirnya berangkat tenggene prajurit melaku. Eh, sing bareng, sing bareng, sing kompak. Nggih, yo. Selamat berangkat tenggene prajurit melaku. Kayak kaya pitik ya, Bu. Ngene wae, ben kompak, utuk-utuke pelan. Utuk kutuk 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 kutuk. Ngoten nggih? Cobi, satu kas. Nah, berangkatlah selamat tenggene prajurit melaku. Tengah-tengah perjalanan ternyata selamat ketemu pelketut. Mat, arep ning endi? Nah, basa mriki arep ning endi napa? Maring ndi? Iki badhe tenggene prajurit ngekekno surate raja. Pelketut atine lara, mangkel. Raja ki kok bisa ya? Padahal wis dikandani, nek selamat iki wonge elek. Nek selamat iki wonge elek ning jerone, kok malah diwehi hadiah. Pelketut ora terima. Akhirnya nopo? Niki surat dijaluk kali pelketut, disuwun. Napa nek basa mriki napa? Dijaluk, diroyok, direbut kali pelketut. Terus akhirnya nopo? Selamat ngomong, jangan Mas, ojo direbut Mas. Sampean kan wis sering to oleh hadiah. Kan kamu udah sering dapat hadiah. Besok kan kamu dapat lagi. Wis ora apa-apa lah iki gawe aku. Sampean kan kesayangane raja. Akhirnya selamat pasrah. Ya wis lah, ora apa-apa. Nek mriki napa? Ora apa-apa. Akhirnya selamat berjalan pulang melaku. Ayo, akhirnya selamat berjalan pulang melaku. Sing pelketut tenggene prajurit budal melaku. Nah, mungkin nek jenengan mantuk pengajian ditangleti tanggane, pengajian oleh apa? Kan biasanya nak pengajian kan rombongan toh, Bu. Biasanya rombongan naik apa? Kocoa. Kocoa itu apa? Oh, mobil bak itu kalau di sini kocoa. Kocoa. Oh, kecoa. Oh, coa. Biasanya kan rombongan naik coa pulang. Mengko nyampe gang di sopo tanggane, "Bu, pripun pengajiane?" Oh, tok tok tok. Sallu ala Nabi Muhammad. Akhirnya apa? Si pelketut tenggene prajurit, ketika surat ini diberikan tenggene prajurit, dibuka kali prajurit, ternyata tulisannya nopo? Tulisannya tolong bunuh orang yang membawa surat ini. Syukur. Nah, basa mriki syukurin apa? Hah? Ngawus. Kawus. Nek basa Surabaya kapok. Nek basa mriki kawus. Syukurin, rasae. Perbuatan jelek akan kembali juga dengan jelek. Yang baik kembali juga dengan baik. Sedangkan Selamat tidak tahu kalau pelketut itu sudah mati, dibunuh oleh prajurit. Selamat berangkat tenggene kerajaan seperti biasanya. Raja melihat Selamat, Masya Allah kagetnya luar biasa. Ketika raja melihat Selamat, loh, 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 Mat, kok kamu selamat? Nggih Raja, maksudnya bagaimana? Kan kula memang selamat. Jadi kemarin suratmu di mana? Niku diminta sama pelketut. Loh, kenapa kok diminta sama pelketut? Ya dia pengen dapat hadiah dari raja. Loh, kemarin itu diisi suratnya, itu tolong bunuh orang yang membawa surat ini. Selamat kaget. Hah? Jenengan napa, Bu? Kaget, ya Allah, monggo monggo minum rumiyin, monggo minum minum, nggih, sami sami, kula nggih kaget. Ya, monggo minum rumiyin, monggo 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 diminum minum, monggo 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 monggo. Pol ketut teh haus. Selamat akhirnya bilang apa? "Wahai raja, kenapa kau begitu kepadaku?" Rojo ngomong, "Aku begitu karena Pelketut kemarin bilang kepadaku, kalau kamu bilang di belakangku, kalau ababku mambu basin, mambu bacin." Saestu rojo, demi Allah rojo, saya tidak pernah mengatakan begitu. Saya tidak pernah mengatakan seperti itu kepada Pelketut. Berarti Pelketut ngefitnah. Nggih rojo, saestu, perbuatan jelek akan kembali pada dirinya juga jelek. Pelketut dapat imbas teko kelakuane dhewe. Jenengan kepengen anak soli-solihah, maka orang tuanya harus soli-solihah. Pengen anaknya apik, maka orang tuanya harus apik. Kenapa? Anak mencontoh bagaimana orang tuanya berperilaku. Do you understand? Yes. Berarti orang sini ini pinter bahasa Inggris semuanya nggih? Alhamdulillah. Buktinya kalau tangleti, do you understand? Yes. Guys, coba sekarang kalau mau tanya, bahasa Inggrisnya wite gedang nopo? Oh, the box. The box. The bogan. Jadi bahasa Inggrisnya wite gedang the bogan. Kalau bahasa Inggrisnya kelapa muda, kelapa muda. Hah? Dawagan. Kalau bahasa Inggrisnya tibo, tibo. Oh, gedebuk. Kalau ditanya do you understand, jawabannya alhamdulillah. Dan yo senengin jenengan punya anak soli solihah. Anak soli solihah ketika sore-sore dia sudah mandi, wis adus, arep ning ngendi? Maring ngendi? Maring ngendi? Arep ngaji, pun adus, arep ngaos, seneng napa mboten? Arep ngendi? Maring ngendi? Kok sore-sore wis adus, kok wis cantik, arep mendem, Bu. Seneng napa susah? Susah. Dan yo senenge, alangkah senangnya orang tua. Anak sore-sore sudah cantik, kelambine apik, akhlake baik, sampai digambarkan di sebuah lagu, bocah cilik cilik jejer mare mare sandangane resik tumindake becik sandangane resik. Semerap lagu niki, ngertos lagu niki? Nak basa mriki ngertos napa? Ngerti? Ngerti lagu iki? Ngerti? Solawatan nggih. Ora melu bocah cilik-cilike mboten napa-napa, sing penting melu sholli wa sallim. Ngoten nggih. Ayo ayo Mas. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad, sholli wa sallim daiman dawal ali bimang qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Sedaya. Sholli. Ahmad sholli iman wal ali biman qad wahada. والآل والأصحاب قد wahada. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Ya Allah, telat, Bu. Ki sampun ngantuk nopo dereng? Lah, ndi ora tepuk tangan? Wis ora usah. Ki biasane nak jamaah semangat lho nggih biasane. Bimang qad wahada. Wah, ngoten. Biasane. Biasane nek jamaah semangat. Biasane nak tenggene mriki ngeten. Bimang qad wahada. Kayak kaya wong lemes. Kaya wong akeh hutang. Ya pripun, iki sampun apa lanjut? Mungkin kula baleni sepisan malih, mungkin langsung tepuk tangan nggih. Janji. Pokoknya sing tepuk tangan mungkin kula dongakno rezekine tambah kathah. Sawahe turah-turah. Anake soli solihah. Sing ora tepuk tangan tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Oke, kula baleni mana nggih? Saref nggih. Becek-becek ketitik, anak wadon resik-resik, cilik ngaji no, cilik ngaji, besok gede dadi wong aji. Cilik ngaji no, cilik ngaji, besok gede dadi wong aji. Sholli iman Ahmad sholli iman ala Ahmad wal ali biman qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Sebelah kene. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula mau ningali tenggene Grup Hadroh niki wonten sing cuwilik. Mriki, sayangku. Sini, sini tak sangoni, sini. Sini, sayangku. Mriki purun apa mboten? Nak, kalau nggak mau nggak apa-apa. Kalau mau boleh sini, sini. Tak, ayo sini, sini. Tak hitung sampai 3. Nek sampai 3 urung tutuk kene ora sida, 1, 2, 3. Ya mriki, mriki. Sini, sini, sayangku. Niki tomot nabuh napa mboten? Tomot. Kayak nabuh napa sampean? Mik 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 ngono. Alit lho, Bu. Cilik lho iki. Cek cek cek, sini pegang sini. Ini pegang mic-nya. Sini kamu agak sini. Kamu nabuh apa? Gendang. Gendang. Kenapa wajahmu kok koyok banyak masalah? Sing semangat, sing senyum. Namanya siapa kamu? Oki. Oki. Oki apa Oki? Oki apa Oki? Nama panjangnya siapa toh, nama panjangnya? Syauki Abdillah. Oh, Syauki Abdillah. Panggilnya Oki. Oke, berarti kamu kayaknya Oki ya? Bukan Ogi ya? Jadi namamu siapa sebenarnya? Oki, Oki. Apa Ogi? Oki. Oki. Oh, kelas berapa, Ki, kamu, Ki? 5. Kelas 5 SD. Oh, kamu ikut nabuh? Ya, kamu mau disangoni apa enggak? Mau. Ora ditakoni kok. Oki, cita-cita kepengen jadi apa, Ki? Siapa ngomong presiden nih, mah? Oke, kamu cita-cita besar pengen jadi apa? Guru. Pengen jadi Guru. Guru, Masya Allah. Tak doakan kamu jadi guru. Sebentar ya, kamu tak cariin temen dulu ya. Sebentar ya. Tadi yang ngomong cocote mau ini. Kayak tak paringi sangu. Yo tak paringi sangu, cepet munggah. Cepet munggah, munggah. Oke. Karo kancane ra apa-apa, karo kancane ra apa-apa. Yo, heeh, ra apa-apa rene. Ayo cepet, cepet. Nah, iki sing ngomong cocote. Ini kamu sini. Nah, iki. Iki kopiahe miring kabeh. Oke, sabar ya Ki ya. Oke, ini. Nama siapa? Hizan Wisnu Prasetyo. Panggilannya siapa? Wisnu. Wisnu. Wisnu kelas berapa, Nu? Kelas tunggal MTS. Oh, kelas tunggal MTS. Yang ini kelas berapa? 6. Kelas 6 SD. MI. Oh, MI. Iya, iki lah pokok menggok-menggok ngene kok. Sing tegak, tegak, tegak ngene, tegak. Oke, miki paringno Wisnu, paringno Wisnu. Wisnu, dan siapa namamu sayangku? Irgi Pramana. Panggilannya? Irgi. Irgi. Irgi, Wisnu dan Oki. Ki ngopo to ora iso guyu kaya ngene iki? Guyu to lele, ayo le. Napa nek anak lanang mriki napa? Le, le. Kalau di Surabaya le, kalau di sini apa? Oh nang, nang. Ayo nang guyu nang, guyu nang. Ayo nang. Ojo metenteng ae wajahe nang. Guyu. Nah, pinter. Tiga orang ini dengarkan instruksinya. Apa? Setiap kalian bisa menjawab satu pertanyaan bahwa nilainya 100.000. Kalau dua berarti? Kalau tiga berarti? Kalau empat berarti? Wes. Nek jenengan bisa menjawab satu berarti nilainya 100.000. Kalau tidak bisa menjawab maka tidak lanjut ke pertanyaan selanjutnya. Dengan syarat yang pertama tidak boleh ada yang mendudukkan. Ora oleh ono sing dudoi. Nek ono sing dudoi berarti pertanyaan batal. Yang kedua, wis betul wis iku ae. Oke, sekarang sik ya, oke dhisik ya. Sampeyan cocote garing. Oke. Ki wajahe lo sedih, Bu. Pertanyaan buat Oki karena kamu kelas 5. Kelas 5. Oki, ada berapa rukun Islam? 5. 5, 1. 1. Syahadat. Didekatkan ke sayangku. 1. Syahadat. 2. Salat. 3. Zakat. Ora oleh ditutokne. Jenengan meneng, mengke imbasnya teng larene. Ganti pertanyaan ya sayangku ya. Sabar ya. Tenang, kamu oleh akeh kok. Karena kamu sing paling metenteng. Oke. Pertanyaan buat kamu, siapa nama ibunya Rasulullah? Nabi. Siapa? Cedek, cedek. Siapa, siapa? Siapa? Ayo. Siapa, siapa sayangku? Gak apa-apa, jangan ragu. Mantep, yuk. 1, 2, 3. Nabi ya. Nabi hilang. Ya wis, gak apa-apa. Kamu tetap tak sangoni. Tak kasih pertanyaan lain. Sik. Kamu nanti tak, karena kamu kan di sini paling kecil. Nanti tak kasih pertanyaan sing gampang-gampang ya, mburi-mburi ya. Ya. Kamu dulu cocote ya. Wisnu, kamu tahu siapa nama ayahnya Rasulullah? Sayyid Ngabdullah. Hah? Sayyid Ngabdullah. Oh ya, tepuk tangan. Wajah. Pertanyaan kedua buat kamu. Siapa nama putri kesayangannya Rasulullah? Umi Kulsum. Umi Kulsum. Ngene, ngene. Kok gak Umi Laila? Gini, gini, gini. Ada lagu gini. Kamu bisa nggak lagu ini? Abdullah nama ayah bisa. Insya Allah. Sik meneng, meneng. Yuk. Abdullah nama ayahnya. Sik, sik, ojo kaya wong ngempet ngising. Sing semangat, yuk. Semangat, yuk. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya. Abdul Muthalib kakeknya, Abu Thalib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia dari Quraisy bernama. Oh, diam semuanya. Siapa nama putri kesayangannya Rasulullah? Khadijah. Khotijah. Khotijah. Ya wes, gini wae. Untuk pertanyaan kedua tak kasih gampang wae. Loh, enggak, kan tetap dapat dari pertanyaannya tapi tidak lanjut. Ngono lho maksudnya. Tenang wae. Iki rencana duitnya gawe apa? Gitu, Mas. Duitnya damel napa, sayang? Nggih, sangu sekolah. Nggih, sangu sekolah. Ibuke hadir apa ora ning kene? Boten. Mboten, bapake. Boten. Bapake sampun ware alam kubur. Oh, nggih. Nggih, didungakne nggih. Tak dungakne sampean dadi anak soleh. Amin. Semangat sekolahe. Amin. Mugi-mugi tercapai cita-citane. Amin. Pertanyaan kedua, tolong bacakan doa mau makan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Tepuk tangan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Doakan sampean dadi anak soleh. Wis, miki paringne kancane. Matur nuwun, nggih. Nggih, sami-sami. Mudun, mudun. Mriki. Sini, sini kamu sayangku. Sini, Mike. Mike, Mike. Oke, pertanyaan buat kamu. Tolong bacakan doa mau tidur. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Tepuk tangan. Lagi. Oke. Untuk Oki. Gampang wae lagi. Siapa namaku? Umi Laila. Sopo-sopo? Wis ora apa-apa, ayo. Umi Laila. Oh iya, tepuk tangan. Kita paringi 200. Oke, titip gawe iki Mas-mas Hadroe kene. Paringi. Ah, miki damel mas-mase. Ah, sik ngene. Iki kok gawe sangune iki. Miki damel mas-mase. Nah, miki damel Oke. Oki. Lah apa sih kok sedih ae iki? Wong ya oleh duit kok ya sedih to ya. Iki sedih apa seneng jane? Senang. Seneng. Lah piye nek seneng guyu, guyu. Guyu, piye nek seneng guyu? Guyu, ayo guyu. Guyu. Ya wes, tepuk tangan untuk Oki. Weh. Pinter. Alhamdulillah. Baik, mari kita lanjutkan pengajian kita. Dados segala perbuatan apik niku balike mesti apik. Jadi kepengin anak-anak. Pergi. Arek kok lucu deh. Kita taruh dulu HP-nya, Nah, namanya siapa tadi? Irgi Pramana. Irgi Pramana. Dicedekne mike, ini ke mulutnya. Irgi. Pertanyaan buat Irgi. Karena kamu kelas 5, oh kelas 6, Pertanyaannya adalah ora usah ndredeg. Ada berapa sifat-sifat Allah? 20. 20, sebutkan. 10 ya, sebutkan. Ayo. Ayo piro, jane piro? Sifat-sifat Allah ana piro? Ayo. 10 apa 20? Ini tak kasih lu. Sifat-sifat Allah ada 3. Ada sifat wajib, sifat muhal, sifat jaiz. Ya wes, sebutkan sifat wajib. Ya wes, ora usah. Ngene ganti-ganti. Oh gini weh. Pancasila. 1, ketuhanan Maha Rene ta, rene. Dicedhene mike, dicedhene. Ayo. Pancasila. 1, ketuhanan yang Maha Esa. 3. Persatuan Indonesia. 5. Kerakyatan yang dipimpin oleh. Tenang. Kesosial bagi. Tenang. Ngene wae, ben gampang ngene. Sampeyan bisa sok ini lagu-lagu sing biasane sampeyan kenal aku apa ora? Kenal. Biasanya lihat di HP. Biasanya lihat sholawatannya enggak? Biasa. Lihat. Nah, kamu sholawatan aja sing penak, engko langsung tak kasih 200, oke? Okay? Yo, sing enak tapi, sing enak, yo. Sing enak. Sakerso, lagu apa? Yuk. Tepuk tangan untuk Ergi. Ayo. Ayo Ergi. Semangat Ergi. Ayo Gi. Kamu bisa ini enggak? Sunan Gresik bisa. Wah. Kaping 3 asih bisa. Ing bocah. Ayo cedekne iki mike. Ayo, tenang, yo, ayo. Kaping yo. Tenang Ki, tenang. Yo, tarik nafas. Tarik nafas lagi. Ayo, kaping 3. Ase ing bocah cile-cile uga marang sedulur. Ingkang gawe becik. Betul, kaping 3. Ase ing bocah cile-cile uga marang sedulur ingkang gadik. Kaping 4. Jawab. Jawab apa? Kaping 4. Ilmu mi. Ini. Ano ing sana. Ya wes, saya sabar. Tenang. Ergi, ibumu ikut ke sini apa enggak? Boten. Boten, bapak ya? Boten. Boten. Lah sampean mriki kalih sinten? Bahek. Kalih bahek, ndi sing bahek, sing ndi bahek? Oh, mereka ya Allah, mbahmu full senyum loh. Kamu dapat uang, sing semangat ya. Sing semangat, ayo. Ih, kaping 3 Ase ing bocah cile-cile uga marang sedulur. Becek. Wis ora apa-apa. Semangat ya. Sampeyan cita-cita pengen jadi apa, Gi? Supir. Sopir duwite akeh. Sopir apa? Truk. Sopir truk. Tak dongakno sampean meneh gede dadi pengusaha truk. Amin. Treke akeh. Amin. Ngopo kok pengen dadi supir truk? Sugih. Men sugih. Oh, sopir truk sugih. Oh, iya. Ya wis tak dongakno sampean dadi wong sugih. Sampean dulure pira? 30. Dicedhane mike-mike. Dulure pira? 30. Anake wong tuane sampean 30. Sedulure gini gini, sampean seduluran anak piro? Nah, Loro. Loro. Kakak apa adik? Kakak. Kakak, dua kakak. Cewek apa cowok? Cewek. Cewek, dua-duanya cewek. Satu cewek, Satu cewek, dua cowok. Satu cewek. Satu cewek, Terus saya cowok. Saya cowok. Berarti dua. Dua sama kamu, apa kakakmu dua sama kamu tiga? Dua satu. Dua satu. Gini gini, gini sabar sabar ya. Ini dicedek nih, gini. Sampean kakake dua karo sampean tiga, opo kakake satu karo sampean dua? Kakak satu, saya satu. Oh, kakak satu sampean satu. Berarti anaknya bapak ibu Dua. dua. Rumahnya mana toh? Tunjung Muli. Oh, jauh. Masya Allah, naik apa kamu ke sini? Motor. Naik motor berdua sama Mbak? Bertiga. Bertiga sama siapa? Cocot eh. Jadi kamu ke sini sama Mbak sama Cocote. Ya wes, kirim salam buat bapak ibu ya. Semoga tak doakan sampean sama Cocote jadi anak yang soleh. Tepuk tangan untuk Ergi. Alhamdulillah. Mugi-mugi dadi anak soleh. Sedaya sing hadir mriki putra-putrine soleh solehah. Termasuk cocote. Salam ala Nabi Muhammad. Anak soleh solehah itu harus diusahakan ikhtiar dan doa. Ngoten nggih Bu nggih? Jangan lupa tetap ikhtiar, jangan lupa tetap berdoa. Mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan anake soleh-solehah kabeh, anak-anake nurut kabeh, bisa membanggakan orang tuanya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Mati. Oke, maning apa? Wis mari wis. Ki ndomble iki lho ndomble. Makanya mugi-mugi jenengan mangto angsal keapian, mugi-mugi jenengan mantuk angsal kesaenan. Awas jangan sampai mengangkat bokong terlebih dahulu sebelum ditutup doa. Karena pada hakikatnya yang kita cari adalah doa. Kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat kula, mangke tenggene mriki rumiyin sampai mantun donga mung sediluk jenengan entosi dungane. Jenengan donga sareng-sareng, semoga doa yang baik akan kembali pada diri kita sendiri. Kawula tutup wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Ustazah Ning Umi Laila, kita atur gunging panuwun. Hadirin hadirat rahimakumullah, dungkap adicara ingkang kaping akhir inggih menika doa penutup. Ingkang badhe kaastakaken dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Muhammad Idris, dumateng panjenenganipun Wakil Saha Palangkahan kaaturaken. Anamung sederekipun kawula atas nami Muqasimul Awqat nyuwun agunging pangapunten bagi anggenipun matur awit awal dumugi akhir kalimat kathah kehilangan lan kathah kelepatan. Saestu kawula nyuwun agunging pangapunten. Barakallahu fikum wa jazakillahu khairan minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina syafi'ina wa habibina wa maulana Muhammad antal majid ya rabbana karim wa hadini sultani. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin mujibati rahmatik wa ajamihi mahfiratik wa salam ismi wa ghanimatan min kulli qatal bijana wal mafa'an ghaisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana innaka antal wahhab. Rabbana was'alna min dzurriyyatina ummatan musliman laka wa arina manasikana alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Allah ya Rabbi ya Qadir ya Qayyum ya Matin as'aluka bi qudratika wa bi quwwatika atimetani fi jamil quwwai wa jawarihi dzakirul batina bi quwwati min quwwatika wa qudrati min qudratika aqdiru biha wa aqwa biha ngalaniyam mimma kalafatani min huquqi hubiyatika wa natabtani ilaihi minha biha bina wa binaka wa fima bina wa bina khalqika wa ala tamawtu'i kulli ma khawaltani min ni'matika allati bahataha fi dinika wa yakunu dzalik ala aslahil wujuh wa a'id lana wa ahsaniha wa abtuliha mahsuban bil afiyah wal qubul waridho minka ya rahman ya rahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan.